joget mak yo. Boleh singkat di Korea sih, tidak ono cari. Waduh, nak si dokora kora sampean mak. Tidak. Kok bengi ae. Oh nggih, engko bengi jare. Korane sedak ono mak yo. Saiki kumpuke mbae. Alhamdulillah. Nah, iki kan nang ibu bagian buah. Halo. Hai. Bu persiapane kuwi wis lengkap, siap Bu? Alhamdulillah. Sudah matang semua. Alhamdulillah. Persiapane hampir habis. Mau beli lagi. Heeh. Karengen tadi dari itu Bu ya. Mae segoe mae. Segoe segoe mae. Alhamdulillah wis ditoto kape mae yo. Siap-siap gawe akeh mari ngene mae. Oh, iki sing bagian naning sego iki. Lamian abang. Cantik yo. Ah, dibeki mah, dibeki mah. Sampele, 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 sampele. Mak, kok sih adang ae jare sego akeh, Mak? Jarene akeh sego ne sih adang ae, Mak. Udah ngomong no jari mak itu saken mak. Mak yang bagian kurang-kurang. Halo. Enggak ya, Boy. Gak kayak ngoteng. Kalian habis salam ngapain? Gue kerupuknya tambah ake mbak. Oh, wake. Wah, sip. Aku mulai bisa ngunik kerupuk pora ini. Wong, jok watir, jalan piro. Eh, sakit sih penting balen ono. Loh, mbak ini goreng apa mbak? Ini roti. Ini roti, pisang goreng. Udang goreng. Kita nanti ya kok bisa goreng. Saya persiapan apa mbak? Oh, persiapan mantenan. Alhamdulillah. Iki mandi cucu. Oh, iki mak pancet mulai mau. Naneng sego gak mari-mari iki. Lah yen jenenge wis tugase ndek kene ketengah tekan lek mari lah. Aja mundur-mundur warung kobong siliting. Lah kobong siliting kok peani. Aduh. Mak no lari to wowo iku nyonyok engko. Eh sik Mas, sik Mas. Maaf sing ngombo. Ah. Kayak barak-barak yang ngombo lagi-lagi. Mbak e sing jero bagian apa Mbak e? Bagian nyonyok. Oh. Bagian nganu jajan. Iya. Saman mau bisa le. Saman kuang di. Waduh. Wes entek karo ane, Mak. Kok entek karo karo mana iku lek bisa entek. Karo karo mana iku. Ini. Ayo. Apa me cocok. Mak ada joget mana, Mak? Ini Mak sing joget mau iku. Loh, mbak iku yuk tok mikirin lah. Belah bunuh diri. Oh, sing mana nek bunuh diri. Mari.